Melip napa sing kula nggadahi nggih kula aturaken sedaya. Anu tatarane dhewe-dhewe. Terus benjang tiyang nek sampun tinggal donya iku panggenane teng alam Indra-Luka. Tapi kados manitis niku ngantos kapan, Bapak? Nuh. Ngantos kapane niku mboten wenange manungsa, manungsa niku 3 sing mboten wenang mawuri. 1 tibane pasti, 2 tinemune jodoh, 3 tekane kabagjan. Iki manungsa mboten saged wadi siningir. Paling kadang-kadang enten tiyang ngertos ngeten. Mergo sampun asal dawuh nggih sing saged ngarani niki. Lah nek mboten ngoten kabeh diarani mungkin. Wah, rusak nih mboten kekuasaane manungsa. Manite sampai kapan? Nek sampai kapan wae, ya sapa wae, ya nondi wae. Untung tasik manitis, tasik deman kali Gusti. Nek wis ora patek kanggo, nemen-nemen ra kanggo didekekno sapi. Didekekno pitik, nek wedhus. Sepi nek tiyang ngoten-ngoten sing lampahe ngoten niku. Sing sakniki pun viral. TV teng napa niku. Wah. Niku nyata-nyata pinapunten tiyang sing dereng berketuhanan. Tiyang nek sampun saestu berketuhanan masa kok nglampahi ngoten. Aja bodoh. Nek lahir kena ditata lahir. Nek batin mbok tampa lahir gak iso mboten aduk. Nggih, upama nyembah watu, nembah kayu man. Arep nyembah kayu mungguing Gusti. Mergo kayu kuwi gaweane Gusti Allah. Mulane teng mriku enten sinten teng kayu? Ana urip. Urip wae sapa? Wae Gusti Allah. Maha urip. Urip. Allah urip. Allah iku urip. Nek gak ono Allah, gak ono urip. Aja neh menungso kayuan. Mergo napa? Menungso niku dititahno paling mburi dhewe. Wit sangka kasuwargan donya ning donya. Digawekno adah jenenge jagat. Wis diseni isi pepek. Wit-witan tetukulan pepek wis isi kewan kabeh, kewan alas, kewan banyu, kewan darat, kewan udara. Komplit jin setan demit wis digeki kabeh. Lagi menungso Pak mburi dhewe. Nek orang percaya, nek sing ape mbantah nang sinau sik. Nang sinau dhisik. Mulane nek urung tuntas ya, manusia kudu tata, titi, tatap, tutup, tetes, tatas, titis. Sinau lah gak sak uwil ngandani wong. Terus pundi to? Anake dijak rono, putune. Kowe nek ndelok panglen oleh tapi aja ndelok gong sirip. Oh, dunia bodho kok ajak-ajak anak-anak putune. Kene barna agama ini nganggo gamelan, Pak. Saiki barang gamelane agama ini berkembang, gamelan singreh kowe sirip. Turun jenengan dijak ngoten. Ayo tak jak gawe omah. Mbak omahku wis dadi terus sampean tak gurak. Nggih. Sing wis ya wis. Sing durung diati-ati. Kene apa kaya salah sapa dijak nyebaro budayane wong asing gelem. Sapa sing salah? Sing salah awake dhewe. Nah, nggih to?
upama mbah ya mbah dhewe sing salah. Lah sing nyangga saiki anak putune. Nah, saiki wis ngerti. Ayo awak dhewe nambal kekurangane wong tuwa. Ayo nambal kekurangane leluhur. Jer bisa mendem jero kultur. Kelemane para leluhur aja diudal-udal. Nek iso anak putu ora aja sampai roh kekurangane para leluhur. Didukno kelebihane. Iku sing iso mendem jero lan mikul dhuwur. Aja kok biyen bapakku melarat mulane aku ora iso apa-apa. Ora gablek apa-apa, upama bapakku sugih ora iso ndek motor. Lah, salah niki. Salah malih. Awake sing lara, bapake sing disalahno. Awake sing bodho, wong tuane disalahno. Nggih. Awak dhewe niki monggo belajar bareng-bareng, ayo to mbagusi bukti. Ayo mbagusi bukti. Nggih, Jawa niku memanike jagat. Jawa Indonesia itu ukurannya dunia Indonesia Pak. Napa mergo Indonesia iklim adem duwe, iklim sedengan duwe, iklim panas duwe. Nek wong liya kan negara sing diliwati srengenge sak duwe Indonesia Pak. Garis khatulistiwa ku liwat sak duwe Indonesia. Jadi mercu dunia itu Indonesia. Lah muka induk Indonesia iku Jawa. Mulane kabeh tegone sing diserang Jawa wae. Mergo induk Indonesia iki Jawa. Nek wis induke kenek, kutuke jemrintil. Apa? Nggih niki wonten malih Bapak pitakenan saking Mbak Sumiati Malang. Nggih, Siapa nabi orang Jawa dan apa nama kitabnya Bapak? matur nuwun Mbak Sumiati Malang. Malang. Nggih, kirang langkung kula tak jawab nggih. Kula mboten saged jawab pas. Mergi manungsa niku tetep sifate kurang. Tapi kula jawab sak mampune. Sapa nabine wong Jawa? Nggih kalih kitabe. Kitabe apa? Nggih. Ngeten. Sakniki contone mawon nggih. Agama sing terakhir napa? Islam nggih. Nabine Muhammad, kitabe Quran. Nabi, kitab, tahun, agama papat niki. Nggih. Islam toh? Agama, nabi, kitab, tahun ini apa? Tahun hijrah. Papat niki sing dhisik sing pundi? Mayoritas KTP kita nak Islam nggih. Papat niki sing dhisik dhewe sing pundi? Sepi. Bingung mosok kok agamane apa nabine apa kitabe apa taune. Eling laire Nabi Muhammad dinane napa? Nek teng sejarah Senin Pak dinane. Nek tanggale 12 sasine Mulut nggih. Dinane Senin. Tapi nek ulang tahun kelahiran Nabi mboten dina, tanggal damel patokan. Tahun hijrah niku patokane tanggal. Nek tahun Jawa patokane dina, nek mengeti kelahiran nak dina nggih. Dinane Jumat Pon, nah wetone tak nggih. Tapi nek Arab, Islam tanggal 12 Mulut. Lah, tahun napa? Sasi Mulut iki tahun napa? Lah sak derenge Nabi Muhammad lahir niku nganggo patokan tahun napa? Kok mpun ngarani tanggal 12?
napa ngarani saged sasi mulut. Cara Islam iki Rabiul Awal tanggal 12. Rabiul Awal niku tahun hijrah kan Mas. Lah tahun hijrah. Lampun enten taune. Dereng. Wong Jawa kali Arab mawon taune kacek 512 tahun. Dhisik Jawa, Pak. Sobi. Nah, sakniki jawab. Pun niku sampean pikir, monggo pikir. Sing ningali kersane mikir. Sakniki kula jawab. Sapa nabine wong Jawa? Apa kitabe wong Jawa? Nggih. Nggih. Nabi niku napa? Panutan kula. Nabi niku panutan apa utusan? Ayo. Dutus napa? Panutan. Ayo. Panutan Bapak. Panutan. Nggih, Utusan Rasul termasuk sedulur sejati Bapak. nah, cocok. Nek cara agama nyebut rasul utawa malaikat. Nek wong Jawa sedulur sejati. Manusia tanpa ada sedulur sejati tidak bisa hubungan dengan Tuhan. Titik. Sopo nabi ini wong Jawa? Nabi ini pula istilah agama. Kepercayaan, keyakinan boten enten nabi. Nek Islam nabi ini Muhammad. Nek Kristen nabi ini Isa napa Yesus. Saiki wong Jawa sing dianut cara Arab. Tapi nek ulang tahun anake kena apa nganggo tahun Kristen? Tahun Masehi niku tahun Kristen. Lah tahun Arab digo apa? Dino di kudang-kudang dipelajari. Kok orang nggo tahun Hijrah ya? Ulang tahun anake niku lho, Pak. Nggih. Tahun Masehi niku. Masehi tembung Mesias. Mesias itu artinya juru selamat. Sinten sing saking Kristen? Cocok napa mboten? Teng ajaran iki mboten enten Islam, mboten enten Kristen, mboten Hindu, mboten Buddha. Ajaran kemanusiaan tentang ketuhanan. Pancasila, Pak. Pancasila dudu agama. Kita Indonesia. Indonesia ya Pancasila, bukan agama. Tapi Indonesia tidak melarang agama. Apa nabi ini? Keyakinan gak ono nabi. Tapi percaya nek wong Jawa duwe pamong sejati. Ono sing ngopeni utusane Allah. Sampun kacatho to. Nah, kitabe napa? Kitab teles. Bingung. Nek sing ora tau ngerti, ora tau krungu. Kok kitab teles iku des pundi? Mulane nek ora ngerti sinau. Nek pengen ngerti sinau, nek pengen iso belajar. Gak ono wong ngerti tanpa sinau, ora ono wong iso tanpa belajar. Lah kita teng mriki niki tiyang pinten iki sedaya niki belajar kabeh. Kula nggih belajar, kula mboten ngulang. Mergo kula mboten guru. Lah nek sing ngulang sapa? Gurune dhewe. Lah gurune sapa wong Jawa? Duwe guru gadah, nek pun dadi warga ngerti.